Bu. Kuburan niku rata-rata duwe sifat wingit. Ngertos wingit? Wong kene lek ngarani wingit napa singit? Wingit, angker. Woi. Kuburan niku rata-rata duwe sifat angker, wingit. Lah, angkere kuburan, wingite kuburan, iku nek sering dinggoni maca Quran ilang. Sama nek mboten percaya, Pak. Golek kuburan daerah sekitar kene sing paling wingit. Nah terus jenengan ngajak rencang damel khataman Quran ten mriku, ping pinten engko wingite lah ilang, cerita-ceritane tentang wingit lah ilang. Ilang. Nah, kuburan-kuburan sing doyan lontong. Kuwi yo wingit-wingit. Mangkere ra karuan kok. Apa maneh blonjone entek nerandhe dhuwit. Malampire metu. Ngono ku wong lanang lek ra ngerti pengapesane. Iya, malampire tambah ae. Wong apa-apa ki ana pengapesane. Nek urung kenek pengapesane, ya urung mandeg. Ngoten lho, Bu. Tunggale irung iki lho nang metu getihe jenenge napa? Mimisen, sumpeli kapas, panggah metu getihe. Sumpeli sik to. Disumpeli baut sing pres ngono ya. Panggah metu getihe. Lho, tapi nek wis petuk pengapesane disumpeli godhong suruh mampet mergo lagek petuk pengapesane. Nek rung petuk pengapesane ya urung mandeg. Wong wedok nang cerewet tak dituturi karo sing lanang tambah banter. Orang petuk pengapesane kok templeki dhuwit mingkem. Mandek lekep terus mlakune mundur ya alun alun nang ra metu suarane belas. Mundur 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 set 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 wis kena pengapesane. Eh, sama ini nyumbang piro atau jane? Lah pengapesane nggon sing wingit-wingit sing angker-angker niku diantarane Al-Qur'an. Mula nek sering dinggoni maca Qur'an, omah sing wingit dadi ilang wingite. Wong sing wingit, wong sing angker nang sering maca Qur'an. Ini tak baleni, rungokke, rungokke. Ana wong alim kok sergep maca Qur'an? Niku dadi alim lesane, alem, alim atine. Ana wong goblok kok sergep maca Quran, ya tetep goblok. Ana wong bodho kok sergep maca Quran, bodho lisane tapi apik atine, landhep atine. Mulane sampeyan aja kaget. Ana wong pinter nuturi wong liya. Pinter tutur-tutur wong pancen alim cangkeme, tapi sik seneng ngrasani wong. Enten apa mboten? Contone. Sopo ngomong jenengan mau? Makasih. Ana wong model ngono ku ya aja kaget digawe pedoman, undang-undang, peraturan. Namine Al-Qur'an. Apa cukup ndadekno menungso apik? Dereng. Gusti Allah ngirim guru sing tugase nerangke Al-Qur'an, meraktekne isine Al-Qur'an supaya iso dicontoh menungso. Guru niku Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi niku guru sing nerangke isine Al-Qur'an, meraktekne isine Al-Qur'an. Diterusne para sahabat, tabi'in, tabi'in, tabi'in ngantos sakniki para ulama, para kiai, bunyai, ustadz, ustazah. Mulane napa mawon manut sing sumbere saking Kanjeng Nabi. Aja gampang katut sing anyar-anyar. Uwangi mundak mburi mundak elek, Bu. Ono sing model ngene iki ge apa sekolah dhuwur-dhuwur entek-enteki dhuwit. Bapakmu ora sekolah nyatane ya urip. Jare anak bedes ora sekolah ya urip, Bu.
nganyelke kok. Sak elek-eleke wong sik pengin duwe anak apik, sak cerewet-cerewete wong wedok tetep pengin duwe bojo sing sabar. Nggih Bu nggih? Ora eneng wong wedok aku cerewet tok bojoku ya kudu cerewet ben imbang. Ora eneng. Maling niku elek to. Ora ana sing duwe cita-cita anake dadi maling. Ya najan maling ya duwe cita-cita anake dadi kiai kok. Prasaku ora ana iki maling ngudang anake lanang ngene, Cung. Bapak iki maling sukses. Mlebu metu penjara ping 17 kok. Sok kowe kudu iso luwih hebat teko bapak, kowe kudu iso dadi rampok kelas nasional. Ora ana, ora ana. Sak nakal-nakale wong wadon ora ana sing duwe cita-cita anake nakal. Wong wadon sing irung nang petuk basin, petuk badhek, ora seneng nganti nyungir-nyungir. Atine menungso iki nek dijak apik, suweneng. Nek dijak elek, ora seneng. Halo. Mulane sampean nek pengin ngerti sing sampean lakoni iki apik ta elek, weh takokno ning atimu, istafti qalbak, istafti qalbak, istafti qalbak. Tanya pada hatimu, tanya pada hatimu, tanya pada hatimu. Sampean nglakoni napa mawon kok ati seneng, ayem, berarti sing sampean lakoni apik. Sampean nglakoni napa mawon kok ati ora seneng, susah, gelisah. Berarti sing sampean lakoni mbok kok ora mudeng diomongi model. Mulane nglakoni apik karo nglakoni elek, rasane ati mesti beda.